Aku turun tahu ora bisa turun rino ni tansah mikirake putri paling ayu rumangsa atiku kecoba dewe ni rano lio rangku pocae Kudine manut marang popo lan biume marang popo lan piunge wah piye carane ngentukake tekne monggo aku mo sing liyane tak slimuratiku uga pikiranku ojo nganti kena loro kuru Salam Jiwa Nusantara.